Ya, monggo. Ayo. Oh. Manis dik, kowe pancen manis. Bang manis yen ora seneng ati. Yen mesem manis koyo bisa ngrotone. Wong malah tadi piye maksudnya? Mas, aku bawa sendiri. Manis dik, kowe pancen manis. Seneng lames, yen guyub bisih ngungkule madu. Kaya bisa ngrongkongke jantungku.
dunia iki wis. Ning isih gembira pangeram eram banyune sekara Anglian numpak prau layar ing dina Minggu keh pariwisata alon praune wis nengah piak-piak banyu binalah ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake rasa lumrah lesu enjak ilmas kul wis sore witing kelopo katon ngawe-awe prayogane becik kali wae dene sesuk tumandang yoga
dilem mesti. Lem biru to. Kandhane. Ayo. Dikuak sik. Mumpung dirogo. Iki ora mandang saya sewe saya tambah nyiksa watara kau merambah dengake nadyan aku Putra Solo Campur Sari juga peran RHM Audio teman HM Audio. Asoy Cerah foto saja sih. iya akange Yen sinawat. joget dulu Sopo wonge di sini dulu Janura kuning langkung langkung sopo wonge maju mundur bisa nggak cobain rasa terus ditambahi bapak Makasih Dek. Waduh Dek. penak deh ayo Adi Makasih matur suwun. Pak Bos kecil matur sembah nuwun, terima kasih. Sip. Ya. Ayo nak nganti ke. Nggih. Oh nggih nggih nggih. Tresno iki ora mandang saya sewe saya tak menyiksa watara kau merambah dengake nadyan aku umur ora duwe
jos tenan. Tresno iki ora menang. Saya suwe. Saya semua. Anjih matur sembah nuwun, anjih. Mas Maman mic-nya kecil. Iya. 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 Ayo Mas. Putra Solo. Ya Allah Mas pego kuwi lho. Bos dialah. Gombromo jenggot malah. Sesak nafas
sampun. Nggih, sampun. Oke. Monggo diterus-terus. Ojo